senajan ditonton kowe kaya dene wong kurang genep. Nanging nyatane pikiranmu malah ngungkuli karo wong gerang-gerang. Sik, nek perkara siji iki aku ora trimo. Ora trimo perkara apa? Kok sampean ngunekake aku wong ora genep? Saiki aku tak takon karo kowe, anak Werkudara iki sing persis karo Werkudara sapa? Kowe. Aku ora iso ndodhok, bapak ora iso ndodhok, aku ora iso basa, bapak ora iso basa. Aku ora iso tata krama, bapak ora iso tata krama. Bapak nganggo kuku, aku ora ketang men cilik-cilikan yo tak ingu. Wah, iya, heeh. Sing perlu kok takokke iki malah anak-anak montor jo Gatutkaca iki. Werkudara iki ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama kok anak-anake do ngapurancang basane alus. Iki malah perlu tok tes DNA. Aku bakal melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aku nyengguyung ngadeke Gatutkaca nggone dadi ratu nang Pringgondani. Minggat. Kakang, minggat. Ora minggat tak kebuk dampar ndasmu. Wah, lata. Wah. Wah, piye Kang? Jadi kaya ngono iki piye? Aku wegah ya jogelon, Kang. Oh,
Jur lakuning angin guguran graning arko ngong guguran graning arko kura kurnito kakiri kiri ngong wah anakku lanang Antarjo wonten timbalan ngadhep menapa Rama Kyai Antasena. Ono dawuh apa, Pak? Marmane kowe tak timbali nyaket ora kersaning bapakmu.
Wah, ono rembug ing bakal tak kandhake marang kowe Cak Bagus. Kejaba magepokan karo adimu Gatotkaca Antarja. Aku tak kandha karo kowe, aja mbok anggap yen to wong tuamu kuwi pilih sik. Ing atase kowe anak mbarep. Nanging kowe ora tak dadekake ratu ning Pringgondani, nanging Gatotkaca sing tak dadekake ratu. Aja pisan-pisan kowe ngluputke karo bapakmu. Aku ora melu-melu perkarane Gatotkaca, jer Gatotkaca nampa triman saka mbokne ya kuwi Arimbi. Mula aja mbok anggap yen to bapakmu iki banjine banjiladan. Waktu dina iki kang gumana musik ana ing atine Werkudara bapakmu. Kowe bisa nampa marang lelakon iki. Luwe-luwe tumrap Werkudara kowe dadi bocah sing nggone opor bebek mentas awakmu dhewek. Ih, menawi dados dawaken patuko Kanjeng Rama badhe kula estuaken. Nyatanipun sekedhik kemawon kula boten wonten raos meri dhateng kadang kula ing Pringgondani. Pun Dimas Gatotkaca, jernyatanipun Dimas Gatotkaca. Sak mangke panci sampun nampi triman saking Kanjeng Ibu Arimbi, kula boten badhe wonten raos mesgul manah kula Kanjeng Rama Bagus. Antasena, piye Pak? Kaya aja meri yen kakangmu dadi ratu ora jeneng bapakmu ki Panji Demban Ciladan. Pancen kuwi nugrahane kakangmu Gatot saka ibune, ora saka bapakmu Jodipati. Aku padha sampeyan kok, Pak. Ora duwe niat dadi ratu. Nek ratune kaya aku coba gagasen, kawulane kaya ngopo? Padha ngendikane bapak-bapak kuwi ora kersa dadi ratu, bapak kuwi ora gelem dadi ratu mergo bapak kurang tata krama, kurang unggah-ungguh. Kaya aku ki ya ora duwe unggah-ungguh, aku ya ora duwe tata krama. Aku ya ora iso ndodhok, aku ora iso basa. Mula nek nganti aku dadi ratu, kejaba negaraku rusak. Mesthi aku dadi rasananing para kawula ing ngatasi ratu kok ora iso tata krama, ora iso dienggo patuladaning para kawula. Syukur yen kowe nduwe pikiran kaya ngono le, Cak Bagus. Mula katrimane Kakang Garukaca aku melu seneng, malah nek perlu aku wis sarembuk karo Kakang Antarja, nedya bakal gawe tentrem Pringgondani. Yen perlu sapa wae ingkang ora nrimake Kakang Garukaca dadi ratu ning Pringgondani, aja nganti Kakang Garukaca tumandang, aku karo Kakang Antarja sing saguh gawe tentreming negara ing Pringgondani. Wah, bagus. Nadyan ditonton kowe kaya dene wong kurang genep. Nanging nyatane pikiranmu malah ngungkuli karo wong gerang-gerang. Sik, nek perkara siji iki aku ora trimo. Ora trimo perkara apa? Kok sampeyan ngeneki aku wong ora genep? Saiki aku tak takon karo kowe, anak Werkudara iki sing persis karo Werkudara sapa? Kowe. Aku ora iso ndodhok, bapak ora iso ndodhok, aku ora iso basa, bapak ora iso basa. Aku ora iso tata krama, bapak ora iso tata krama. Bapak nganggo kuku, aku ora ketang men cilik-cilikan ya tak ingu. Wah, iya, heeh. Sing perlu kok takokke iki malah anak-anakmu Antarja Gatotkaca iki. Werkudara iki ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama kok anak-anake do ngapu rancang basane alus. Ki malah perlu tok tes DNA. Piye, wi artine apa? Getihe tok tes padha karo kowe ora? Nek ora padha karo kowe berarti simbok ayo. Wah, caedan. Ora bakal kowe kelakon Antarja ya anakku, Gatotkaca ya anakku, ya. Terus sak banjure piye? Jumbo karo aturku ngarep Pak, mula aku gawe tentrem negara Pringgondani. Iki kok sajae kok nolakku gedhe. Dulure ibumu, dulure Arimbi, kadang-kadang Brojo ora ana sing padha sowan. Mung Brojo Musti karo Kala Bendana. Mula dina samengko Brojo Musti diutus nyusul karo kadange tuwa Brojo Denta. Tata-tata aja nganti ana dom sumurping banyu telik Mangindra Jala ingkang bakal gawe geger negara ing Pringgondani. Siap. Bapak ngaso, bapak wis sepuh. Anak-anak siot iso diandelke ning pabaratan. Yo Kang, ngrondani negara Pringgondani mbok menawa napa-apa Kakang karo aku aja negake Kakang Garukaca. Iya Dimas, kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Jaluk pamit yo Pak. Yo, sing hati-hati.
sriting ning pasewakan. Bye.
ku. Sang morbeng rat om om ing sahanane nang sing kasih mawe uga sawegung sa ringgelan iwan kanang mamujeng ngori cengnayake ngerat kalau Ludra Mas Patik Raja Dewaku ladala persasat katidine kecukrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu dene amung wujuding kadipaten gelagah tinulu kemawon kerawan priyagung priyagung bapa menembahan binantu ing Karaharjan rawuhipun wonten ing kadipaten Permalang titik kelenggan sak mangke bobo menemban gandak meleguduk sungalu gembol semua rantai hawelok hawelok lalu ini geger anak mas bro jodan totan sapi nengan ingkawi dadan nering sambi kalau suani pun ingin bobo yang soko lima manggia widodo suan kula durga mendak kalau sirno namo kemarin aku lo ngaturakan putio pangastawani pun ingin bobo kunjuk ngersopatu ke anak mas bro jodan to ingkati paten belakah tinulung ger
Kula jancam pucaing weni dumawaing wijang urma kenting werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanan. Mboten langkung kasekek cakno anggen jengandika lenggah bapa menemban. Oh inggih, inggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing Sukalima. Rakyanopati sengkuni katuran karaharjan rawuhipun. Widodane ring sambi kala sowan kula, nak Mas Brajadenta. Kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk nggingkir. Kula tampi akarya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula nuwun inggih sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan. Brojo lamatan brojo wikalpo prayoga nunggon mengadep ngarsaning pun kakang kakang adipati sampun boten kirang prayogi piswani pun ingkang rayi inggih kakang adipati sampun boten kirang prayogi hanggen kula ngabian tulung ngerso maduka kakang adipati tatanan pura wadya bolo ngelakah tinu lojo ngantun ingkang podo saur manuk jeneng pun kakang nedya nyuwun periksa rawuhe Penemban Durna lawan paman Patih Sengkuni kula semanggaken ngersanipun kakang adipati bapa Penemban janur gunung kadingaren dene paduka rawuh wonten ing kladipaten ing glagah tinulu keparenga ingkang putra pun Brajadenta nyedha dawung nadung dawuh timbalanipun paduka bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban sejatosipun mengaten gengger sowan kula menika netepi dateng darmanipun tiyang sepuh jernyatanipun kula menika dipun tuwaaken dipun sepuhaken wonten negari Ngastina mongko nyatanipun kula nuwun sewu nadyan kula menika asring-asring sowan wonten ing kadipaten Glagah Tinulu nanging pangrengkohipun ingkang bapa ing Sukalima tumrap anak-anak kula para kadang brojo menika sampun boten kula bentenaken persasat kula rengkoh kados putra wayah kula piyambak mila sampun satrepipun menawi kula jejeripun tiyang sepuh menika tuwi dhateng karaharjanan karaharjan tuwin kawidadanipun anak-anak kula kadang brojo matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene dungkap angka kalih kula nuwun sewu lho ngger esturipun sowan kula menika namung nyatakaken pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat persasat jagat menika ngantos keberbeken dhateng ngumandhangipun pawarta menika kala wau pawarto menopo Penemban nonon sewu menopo keparo saestu bila negara yang peringgondani samangke badin jumenengakan nalin dragong tegesipun sesembahanipun poro kamu lo sak negara yang peringgondani menopo keparo saestu leres bila ingkeng bayi pun Dewi Arimbi badin jumenengakan ingkeng putra pun Gatut Kaca putu kula yang peringgondani badin jumeneng ke Prabon gumanti ke Prabon ipun sawarga Prabu Arimbo lha nuwun sewu menapa pawarta menika kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pawarta ngger kula nuwun sewu upamiya kula matur ngersanipun bapa Penemban pawarta ingkang sampun paduka mirengaken menika kepara saestu jejeripun tiyang sepuh namung jumurung mangayu bagya dene sampun dangu para kawula pringgondani menika angadhang wontenipun Nalendra ingkang kesuwi dhateng para kawula dasih lan samangke badhe wonten jumenenganipun putu kula pun Gatut Kaca menika. Oh, kula menika jejeripun tiyang sepuh namung jumurung dederek lan mangayu bagya jumenenganipun putu kula pun Gatut Kaca. Menawi tetul mekaten aban kepara saestu. Bilih kakang Mbok Ayu Arimbi badhe jumenengaken anak kula ing pringgondanipun Gatut Kaca. Jumeneng keprabuning pringgondani bapa Penemban. Lho, menawi ngaten leres, Ger? Inggih, leres mekaten. Oh, syukur, syukur. Menawi ngaten cocok kalian pawarta. Tegesipun pawarta menika kala wau mboten namung kandhek wonten ing pawarta nanging kababar dados kasunyatan. Kula nuwun sewu. Nak Mas Brajadenta mboten kula menika badhe amunggel ingkang sami pangandikan namung semunipun kula wonten tuwuh tandha pitaken saklebeting manah kula. Tandha pitaken kados pundi, Rekyanopati? Menawi negari Pringgondani ingkang saestunipun menika tilaranipun sawarga Prabu Trembuka tumunten sak mangke Gatut Kaca ingkang jumeneng nata. Kula nuwun sewu lho nggih, kula namung kepengin ngertos kemawon penggalih paduka anak Mas Brajadenta menika kados pundi? Ingkang dipun kersakaken kados pundi menika? Kersanipun Rakyanopati, kula kedah matur menapa? Menapa paduka anak Mas Brajadenta menika ikhlas?
menapa nak Mas Brajadenta menika mesgul penggalipun kula badhe nyuwun mriksa. Kula suwun jujur lho, Nger. Kula suwun jujur. Iye. Sejatosipun lahir batos kula ikhlas. Nuwun sewu. Ikhlasipun nak Mas Brajadenta menika dasaripun menapa? Sepisan kula menika ngrumaosi bilih gesang menika mboten badhe kabondo dhateng bondo donya. Gesang kula mboten kabondo dhateng derajat pangkat angka kalih. Kula sampun nate prasapa lan kakang Mbok Ayu Arimbi sak sedanipun Prabu Trembuku utawi sak sedanipun kakang Arimba kula mboten badhe ngucik keprabuning Pringgondani sawetahipun gari Pringgondani kula pasrahaken dhateng kakang Mbok Ayu Arimbi mila kula nuwun sewu bapa penemban wontenipun Brajadenta kados mekaten menika krana kula badhe antepi dhateng sumpah prasetyaning jiwa kasatriyan kula sampun ngantos tetel jiwa kasatriyanipun Brajadenta amung anggen kula nerak pacak nerajang perbatang kula nerak dhateng sumpah kula piyambak. Ah lole lole dados perkawisipun anggen paduka kabondo dhateng prasapa ingkang sampun nate paduka ngendikaken wonten ngajenganipun inggih mbakipun Dewi Arimbi. Ih kasinggihan mekaten kula nuwun sewu lho Ger. Mboten nama kula badhe angojo-ojoi dhateng paduka menika mboten namung sejatosipun sowan kula menika namung ngleresaken barang ingkang bengkong meneraken barang ingkang luput. Ingkang luput ingkang wonten pundi? Ingkang bengkong mapan wonten ing pundi? Ingkang lepatuin bengkong menika pranata negari yang Pringgondani. Pranata ingkang kados pundi? Cobi kula aturi nyuwun pirsa dhateng ingkang paman pun Patih Harya Sengkuni. Ingkang sayekti pono babakan tata kaprajan. Nuwun sewu. Menawi wonten satunggiling Alendra ingkang sampun seda utawi sampun lengser ke Prabon menika ateges ingkang jumeneng nata menika putra ingkang mijil Pambayun nalika ingkang Rama Prabu Trembaka seda wonten ing perang Pamuksa tumuntun ingkang jumeneng nata menika ingkang Raka Prabu Arimba menika sampun satrepipun. Lah gesaipun wonten mriki niki, gesaipun wonten mriki nalika Prabu Arimba sampun seda utawi sampun mampir wonten ing tepet suci tumuntun negari Pringgondani kumplang dangu sangat tanganipun boten wonten Alindra dumadakan wonten pawarta bilih kembare jumeneng nata menika pun Gatotkaca kula nuwun sewu menika pranatan saking pundi? Ih nyatanipun kula sampun pasrah kewajiban negari Pringgondani menika kalian kakang Mbok Ayu Arimbi menika leres, menika leres. Ning nuwun sewu menawi nuwun sewu wonten setunggiling putra Alindra ingkang mijil pawestri menika jatosipun boten gadahi hak tumrap kewajiban negari yang Pringgondani amargi mereka sampun dipun serat dening para pinter para nimpuno para sujono sarjono yang budi ingin sampun sami nyerat pranatan yang projo kedah ingkang nampi menika putra ingkang mijil jaler ingkang mijil pawestri menika mboten gadai hak warisan tumrap negari yang Pringgondani mongka ingkang bayu menika mijil pawestri kula nuwun sewu mijil pawestri kok badhe angak-akai angukup negari Pringgondani menika wewaton saking pundi paratan saking pundi sepisan angka kalih sakmenika kula aturi menggalih lelampahan ingkang sampun kelampah kula nuwun sewu ingkang Rama menika sedanipun saking sinten? Kula nuwun sewu sedanipun Kanjeng Rama menika seda sambyuk wonten ing pabaratan nadyan Kanjeng Rama rumiyin ingkang seda nanging mboten dangu tumuli Prabu Pandhu ginututi seda krana wontenipun peperangan ingkang sinebut Pamuksa. Nuwun sewu perang Pamuksa menika mboten linambaran gedhing keburu sengit nanging Prabu Trembuganipun kepingin junjung derajatipun Prabu Pandhu. Nuwun sewu menika nak namung reka dayanipun tiyang-tiyang ingkang sejatosipun mboten kepingin Pringgondani lan Ngastina menika pisah namun sak nyatanipun menika lho seksi tomo dumados sing perang Pamuksa jaran inggih Adipati Harya Sengkuni menika ingkang mujudaken perang Pamuksa nyatanipun Prabu Trembaka menika sanget-sanget anggadhahi raos gething keburu sengit dhateng Prabu Pandhu wekasan Prabu Pandhu ugi mekaten nggadhahi raos boten remen kalian siswanipun Prabu Trembaka tumunten dados panca bakah boten wonten jamak limrahipun ing atasipun perang kok tanpa linambaran rasa sengit menika boten badhe kelampah. Inggih. Ah, menika kemawon. Lajeng ing kangka kalih. Kula badhe nyuwun pirsa, Prabu Arimba menika sedanipun saking sinten? Perang tanding kalian pun Bratasena. Nalika kakang Mbok Ayu Arimbi badhe munggah-unggahi dhateng pun Raden Bratasena.
Nuwun sewu, Prabu Trembaka sedanipun kalian Prabu Pandu, ingkang raka Prabu Arimba sedanipun kalian Bratasena. Menika cetha banget to. Turas Pringgondani menika mboten saged rukun kalian Turas Ngastina. Utawi turasipun Prabu Pandu Dewayana. Nuwun sewu. Prabu Arimba kadang kula menika sedanipun ugi mboten linambaran raos gething keburu sengit. Menika ingkang ngendika sinten nggih kula tanjuan pirsa, coba wonge kok nadu arep karo Begawan Durna. Sing jeneng wong perang kok tanpa rasa gething keburu sengit menika mboten wonten kejaba ning perang Sendratari menika meronten. Ning nek perang tenanan kok tanpa nganggo rasa gething menika ora bakal kelakon. Mosok nyuduk kaya ming setengah-setengah, mosok nibani gata kaya ming setengah-setengah, nibani tumbak Jaya Aji Kawijayan kaya ming setengah-setengah. Menika mboten badhe kelampahan. Tertentu mboten badhe wonten dumawaing korban menawi perang menika mboten nambaran gething keburu sengit. Inggih. Kakang Arimba badhe njunjung derajatipun Bratasena. Ing atasipun mengku garwa jejering satriya kedah wantun bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri. Ah, oh, menika sedaya namung samudana. Menika sedaya namung pawadan. Ing estunipun menawi kelampahan kados mekaten menika tertentu Bratasena mboten badhe mentala menjahit dhateng pun Arimba. Mboten badhe mentala. Ning nyatane Prabu Arimba gugur wonten ing mabdaning pabaratan. Tegesipun Bratasena anggenipun ngempakaken Jaya Kawijayan menika kandhas dumugi ning batos wekasan dados sarana sedanipun ingkang raka Prabu Arimba. Lah sakmenika kanthi dasar kalih perkawis menika. Nuwun sewu lho. Ingkang kawa tiga, Pringgondani menika negari ageng. Nalika kuncaranipun negari Pringgondani menika kula nuwun sewu, menika hirib-hiriban dinga pilya kaliyan negari Ngastina. Prabu Pandhu lan Prabu Trembaka menika persasat Nalendra kembar, panguasane ya jembar, negarane ya jembar, persasat negara loro menika sampun ngentekaken jagat. Inggih. Kula nuwun sewu, negari ingkang wiyaripun kados mengaten menika lajeng dipun legahi dening pun Gatotkaca. Gatotkaca menika tiba putu lho. Mongko anak-anake Prabu Trembaka sing isih seger-seger isih wangun-wangun dadi ratu panjenenganipun Namas Braja Denta, Namas Braja Musti, Braja Lamatan, Braja Wikalpa menika pantes dados Nalendra. Ning kok Gatotkaca menika ora namung reka dayanipun para Pandhawa. Lha nuwun sewu. Panjenengan paring dawuh reka dayane para Pandhawa. Lho cetha, Dek, cetha. Arimbi menika bojonipun Werkudara. Werkudara menika punggawa negara Ngamarta. Werkudara dibisiki Prabu Puntadewa. Werkudara nek Ngamarta kepengin kukuh bakuh kudune Arimbi iso ngukup negara Pringgondani. Nek negara Pringgondani iso diblengket dadi siji nang negara Ngamarta, tan wurunga Ngamarta saya sentosa, saya kukuh bakuh. Menika namung akalicekipun para Pandhawa anggenipun kepengin manunggalaken Pringgondani kaliyan negari Ngamarta. Menika kanthi srana Arimbi jumenengake si Gatotkaca. Lho ngaten nika lho. Panjenengan kudu pana, kudu teliti. Sampun ngantos gampil dipun blitok dateng sinten kemawon. Nadan Kang Bayu Dewi Arimbi menika sederek. Ning nuwun sewu ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine manungsa sapa sing ngerti. Leres Lungger. Leres. Sampun ngantos panjenengan menika lajeng ikhlasaken kamukten. Kamukten menika saben tiyang ngupaya. Kamukten menika saben tiyang goleki. Lah kok negara Pringgondani sing jembare kaya ngoten, kamuktene persasat sundul langit panjenengan ora ngrasakake ning malah turasing Pandhawa. Anak Werkudara inggih menika pun Gatotkaca sing slegrang-slegring nyam kamukten sila tumpang kendangan dengkul. Wong tuwa kaya nak Mas Brajadanta diku keset mestakane lenggah dampar. Nek cara kula kok iman sanget, nek cara kula kok iman. Lho menika lho gari kula aturi menggalihaken. Sapa ta wonge sing ora kepengin dadi ratu? Sapa ta wonge kula tak takon. Kula tak nyuwun mriksa nek pancen ana wong sing ngandhakake aku ora kepengin dadi ratu, aku ora kepengin dadi Nalendra. Kula tak weruh wonge kaya ngapa? Nek disiani dampar, disiani negara, terus disiani wadyabala, mesti yo gedhangkrang sila tumpang. Nuwun sewu lho, selagine Begawan Durna niki nek ora kebacut, kula niku pengin dadi ratu kok nggih. Ora kok mung pendhita kaya ngene. Ngalor ngidul dijaluki tamba, nek wong bayan di parani. Kula nuwun sewu. Kula niku nek kepengin dadi ratu ya kepengin dadi ratu. Ning gandeng sampun kula menika sampun dipoto tetepaken dados pendhita ya wis kaya ngene kahanane. Ning upama ana negara sing njaluk Begawan Durna dadi Nalendra, oh kabramanan kula tinggal. Sapa ta sing ora kepengin dadi ratu? Slegrang-slegrang nyam kamukten, rupian-rupan bondo disediani derajat pangkat wis cetana disembah wong sak negara, wenang nepak bumbunane wong sak praja. Nuwun sewu lho. Gatotkaca lan panjenengan menika gagah panjenengan. Nuwun sewu. Gatotkaca menika bayi wingi sore.
apa ya iso apa ya kuwagang Gatotkaca menika mangreh para kawula ing semanten kathahipun neng nganti tumpangsa nggone ngrangkani para kawula wekasan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan negara ora tentrem nanging alam negara bosa base lha nuwun sewu ngaten menika neng nek panjenengan ingkang sampun dewasa sampun tuwa dahar gempalaning jagat legiasi ning kawontenan dasare kenggonan pinter lho kurang apa kula nuwun sewu pantes panjenengan tinimbane Gatotkaca menapa panjenengan badhe ikhlas panjenengan badhe ikhlas Gatotkaca lungguh dampar kok Brojo Dento sing duwe hak warisan tumraping negara Pringgodani kok klesotan ning sikile Gatotkaca kula nuwun sewu apa pantes apa trep apa wangun ah nuwun sewu lho nggih mumpung durung kebacut mumpung durung kebacut mangga ta kula aturi ngulir budi kula aturi ngasah kadewasan dipun gelar dipun gulung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun menawi sampun kelampah wonten tetembungan sekol ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekol malih tertempu namung gegeton ingkang padhe njenengan raosaken monggo kula aturi menggalih mumpung durung lho nggih mumpung durung lha nuwun sewu kula matur kados mangkaten menika mung ora mung ngudu swara nggih mboten mung ngudu swara nek panjenengan wantun jodhak lenggahe Gatotkaca wani gawe geger kana negara Pringgodani. Oh, Kurawa sampun lampah dedemitan. Sak biantu dateng paduka nak Mas Brojo Dento, Ger. Jeleng-jeleng iblis lanat podo cek-cekan wohohohohoh lagi tangi Brojo Dento saka nggone turu pirang-pirang tahun suwene matur nuwun Perembahan kini paduka sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah satemah saged ngengetaken dateng Kalimputing manah kulo menika negarinipun tiang sepuh kulo Bapa Perembahan Romo Prabu Trembuko lan Kakang Arimbo boten satrepipun menawi Gatotkaca bayi wingi sore dakah-dakah mlungguh dampar keprabuning Pringgodani bebasan sedumuk bathuk sanyari bumi nadana mung sedumuk jembaring bathuk nadana mung sanyari jembaring bumi sapa wae kena lungguh dampar watun kekeset batange Brojo Dento ngaten menika sing jeneng satra kuwi duwe adek-adek. Ora mung gampang dienggok karo bayi wingi sore kon ngalor-ngalor kon ngidul-ngidul. Panjenengan menika putra Nalendra padake babu. Leres-leres menika ngaten menika matur sembah nuwun Perembahan. Menika kula mboten kok pripun-pripun mboten badhe milik menapa-menapa namung ngemutaken. Kula sengajeng sampun matur nglempengke barang sing bengkong, jejeke barang sing bengkong, benerke barang sing luput kok nger iya matur sembah nuwun Kakang Brojo Dento aku sing suwan ojo kejut penggalihmu ya Kakang
Utapan dawa tata gati wisraya siung nyama winges winges tutuk mengolir gua selo mangleng ong ong tutuk mengolir gua selo mangleng ong adiku diadiku brojo musti bodo kandir harjo sapraptam pinayungan ing kawidadan kakang nering sambi kohlo sembahku kunjuk yo kakang yo tak tompo prayuga nunggonmu ngadep ngarsaning pun kakang ora kurang prayuga sowanku ana ing glagah tinulu kene kakang kula bendono padha raharjo guys iki kakang biasa jejo slamet teka aku kakang. Wektiku katur ya, Kang. Yo, pangestuku tampan ana. Tak gegem dadake jimat karo kusi aku tak takon. Takon apa? Pas wakan kadipaten glagati dulu kok rada beda. Bedane ngono apa? Sowane Kakang Brojo Wikalpa, Kakang Brojo Lambatan kok ana wong njaba sing sowan ki karepe apa, Kang? Wong njaba sing sowan aku kok perlu legai begawat juro malah iki pati sekuti kok kaya nengu mai dewi li cekuk neng burimu ki ada wigati apa ora ana apa-apa ya mung tilik karo pun kakang yakin yo sumpah sumpah kakang ora kapusi aku to ora iku ngene ya kakang nek kae apa kok kae oke lek mung gatekke rasa tok lebokke ati nek mbok lebokke ati ya lu sewu lho kak ora jeneng aku ngajari karo wong tua contoh wis akeh banget wong sing apik dadi elek papan sing tetrep dadi kisru mergo cakepe wong loro kuwi iya ora bendana kula hati-hati ya iya nek omong apa-apa rasa digatekke ora tenan ya kang iya aku wis apal tenan iya nek ati apa kok kakek tok gateke balik paninggalmu kowe dadi wong elek dadi wong jahat sing dosa kowe sing keplok-keplok kono iya kula bendono kok sik menengo ya brojo mesti apa kakang ana wigati apa semengko nggonmu sowan sepisan ngaturake sembah angka loro diutus dening kakang Mbok Ayu Arimbi negara pringgondane wis akeh para raja nerpati para satriya brahmana ingkang ngrawuhi marang negara ing pringgondane lan akeh kang padha pasang pesanggrahan wigatine ming padha kepengin nekseni jumenengane ratu anyar nidarbe ing Kanjeng Rama sak sedane Kanjeng Rama sing dadi ratu kakang Arimba Kanjeng Rama seda perkara perang gedhe kang aran Pamukser kaca bayi wingi sore Gatut kanca anake Werkudara kuwi anake Kakang Mbok Ayu Arimbi sing metu saka putra sing tinemu wadon sing ora duwe kewajiban tumraping negara yen nganti ana walating Kanjeng Rama ingkang ora nrimakake negara pringgondane dilenggahi Gatut kanca sapa sing arep nampa sapa sing arep ngrasake aja kutung pamikirmu kowe Brojo Musti meleko meleko tangiya aja kesuwen nggonmu turu ayo bebarengan karo aku matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi yen pringgondane aja dilungguhi Gatutkaca ning Brojo Denta utawa Brojo Musti sing pantes lenggah dampar keprabuning pringgondane cah bagus dan akeh-akeh ngendikane kakang lereke pirembugan iki aku wis ngerti yen to kakang setemene awel masrahke negara marang kakang Mbok Ayu Arimbi aja ngono wak ayo netepono jiwa kasatrianmu kakang wis tau tate sumpah karo kakang Mbok Ayu Arimbi yen to kakang masrahake negara marang Kakang Mbok Ayu Arimbi mongso boro nggone murba mahasiswa negara
Lah kok saiki Kakang Malik tinggal kuwi saka dayane apa? Apa Kakang ora wedi yen to Kakang kuwi nerak pacak nerajang sumpahku dhewe. Nadyan Kakang ora bakal nampa welaking Jawata dina iki nanging wong nerajang sumpah kuwi sing ngrasake anak putune. Utawa nggone nyaur Kakang sesuk yen wis ngadhep ana pawayaning Wang Mahanasa. Wis ngadhep ngersaning Gusti Kang Maha Suci ora sah mejang kaya guru mulang kaya pendhita. Tuho aku karo Braja Musti. Mula kowe ora usah dadak ngandani karo aku. Dina iki pancen wis tak tetepke yen to aku bakal mirang kampung jinggo mundhat datan poratu. Oh ladalah. Aja ngono, Kang. Eman-eman karo jiwa kasatriyaning Kakang Braja Denta. Ayo ndak kandhi suwaning negara Pringgondani netepi marang sumpahe awake dhewe, Braja Musti. Apa, Kang? Mengkari dalan loro sing kudu pok lakoni. Dalan loro piye? Kowe melu aku apa melu Gatotkaca? Yen aku melu Kakang, ayo bebarengan. Benerke barang sing kleru, jejeke barang sing bengkong. Ngendikane Kakang kersane Pringgondani bali marang pangwasaning anak-anake Prabu Trembuku. Yen aku melu Gatotkaca, nadyan kowe karo aku saben dina srawung. Nanging perkara iki perkara gegayuhan, perkara pribadi sing kudu tak gegeki. Mula yen to nadyan kowe sedulurku tunggal Yayah Rina, yen kowe ora manut karo kadangmu tuwa ilang-ilangan ndok siji. Kowe pisah karo aku ora srawung karo kowe, Braja Denta ora tepung, Braja Musti. Braja Musti aja ngaku dulure Taruna, Braja Denta. Ladalah. Lah kok dadi kaya ngono ngendikaning Kakang wis gage matura ora sakakean gunung tanpa guna. Yo, aja nganti tetel jiwa kasatrianku nyuwun pangapura. Yen to tetep aku bakal netepi kalawan sumpahku. Aku bakal melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aku nyengguyung adeke Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Minggat. Kakang, minggat. Ora minggat tak kepluk dampar ndasmu. Wah, ladah. Wah. Wah, piye Kang? Janji kaya kaya gini. Aku wegah ya jogelon, Kang. Kakang Braja Musti iki sedulurmu. Kakang Braja Musti karo kowe iki sedulur aja-aja putane Prabu Trembaka. Aja kaya ngono ya, Kang. Aku megar aja gelut kaya ngene iki. Wis perkara kampung ten. Wong sing ora sedek karo sedulur awake dhewe aja keplok-keplok aku po. Aku po jeng-jeng ayo. Ayo aja rukun karo Kakang Braja Musti. Mesti gugu cangkep itu dah gue kekara kaya kaya gue. Ora apa wae. Ayo cangkep aku wakak. Si kalau bendono ojo nangis. Kuyo ojo nangis. Aku nangis, aku kehilangan sedulur-sedulur ku kan. Kuy melu aku, ku melu Braja Musti. Aku tersenyum kakak. Raja Jeja, aku ya Raja Kakang Braja Musti. Kudu tak pilih salah sawiji. Kudu tak pilih. Ya aku kan pilih aku tresno karo Kakang Braja Musti. Mula sing gece pangapuramu ya Kang. Aku melu Kakang Braja Musti. Piye? Aku melu Kakang Braja Musti. Kowe melu Braja Musti. Oh Kang. Ingat. Kang. Aku adikmu lho Kang. Aku adikmu. Minggat to. Mumpung durungku melawih tangane kadangmu tuwa. Ora minggat tak tibani tangan sigar dadi loro ndasmu. Woi! Pengake lungguh aku tak lungguh. Pengen apa kok begijikan? Ah, buta nek buta petok. Lah pripun? Ming arep minggate kok gajul rai lho. Sinten? Kala bendana, wah maklotak.
sajake ngerti. Ngerti kula ya ping meneng wae ora semaur. Nek sampean sembur mah geger. Nyataripun sederek kula sampun mboten saged dipun nendhakaken. Ning-ning kito mrap kula marah mbebayani, mbebayani kados pundi. Ing ngrayi Raden Brajamusti kaliyan kala bendana mlajar kundur wonten pringgondani. Kakang Dono, pripun Dewate? Nek Brajamusti mesti ora bakal adul-adul. Ning kala bendana mengke nek nganti adul-adul anak Mas Brajadenta merang kampuh jingga mboten purun teng negara pringgondani merga teng Permalang teng Glagah Tinulu onten Begawan Durna kali Patih Sengkuni kula kali sampeyan sing diinceng karo wong Pandhawa. Wah, lah heeh. Wulah heeh pripun? Cocok ngendika sampeyan. Biar mlayu panjenengan boten nungka ingkang rayipun Brajamusti. Wah, mriku mangke boten sae kedadosanipun lho, Ger. Ingkang rayi dipun tungka, dipun tututi sampun ngantos wangsul dateng ke negari yang pringgondani, Ger. Brajamusti. Sesumbar lindu bumi, lindu bumi kunjing kumalu do kundur gato. Lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Batoro. Dalam mulo kakang Brajadenta ora daya-daya rawuh neng pringgondani jebul darbi niat ingkang ora prayoga tumraping kakang Mbok Ayu Arimbi. Oh lah kala bendana kahananmu piye kang ayo bali wae kang. Kakang Brajadenta wis ora iso dikayani kan. Aku dhewe gumun. Lah kok dadi kaya ngono sipate kakang Brajadenta iso malik tinggal kaya ngono kala bendana. Wis mergo menungsa loro kae mau. Sing jeneng Begawan Durna karo Patih Sengkuni ora mungkin kelakon kaya ngono. Mergo aku apal pambegane kakang Brajadenta. Piye yayi apike batur kakang Mbok Ayu Arimbi apa sing dumadi ora sandadak digawe-gawe kan apa wujud diaturake kakang Mbok Ayu Arimbi. Yo aku manut karo kowe Brajamusti. Brajamusti mandek adiku tak bagus. Pandhawa tata Gatisraya Indriaksasara maruta pawana bana margana
samirono lan warayang om kakang brojo dentoyo yai opo kakang ojo inggal inggal kowe budal soko inggelagah tinulu opo inggeng dak kandhake maupun kakang jaluk ngapuro nganti kesluruh ora kuwasa ngampah mubal babaling kanepson wekasan kewetu caping pun kakang nundung lawan jadi mau singkirno saka pikirmu ya Brojo Musti ya ora dadi ngopo lha kok dadi kaya ngene kahanane sapa ingkang paring tirta kaweningan marang kakang bosik aja ngrembug perkara tirta kaweningan nanging kon kunututi kelawan si Adi mau sayekti ming bakal nanjehake mbok menawa Brojo Musti ana petungan liya tumrap kekarepaning Brojo Denta petungan liya piye kaya tanggonmu bakal sak biantu arepun kakang woh ladala kakang sing gedhe pangapuramu wiwit bocah biyen Kanjeng Rama Prabu Trembaka tansah mulang karo anak-anake nadyan wujud buta tetepa marang jiwa kasatriyan ateteken ati suci pepayung budi rahayu aja netepi marang tembung buta ingkang betah buteng aniyaya mula kabeh putraning sawarga Prabu Trembaka winelek marang jiwa kasatriyan aji jaya kawijayan kasekten kinarya ngayomi marang ingkang ora duwe kekuatan menehi sandang wong kawudan menehi pangan wong kaluwen menehi payung wong kudanan pamriya dimen putra putraning Prabu Trembaka nulat karo putra putraning gurune ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana aku isih kelingan mula tekan sprene ora ana tumindaking putra prawarga Prabu Trembaka ingkang alisir saka anggrang-gring kautaman ya mun kakang kuwi sing tak iman dening andi semono petunganing kakang blereng marang bondo donya derajat pangkat lali marang sumpahmu dhewe monggo sumpah kuwi abot tumraping wong sing rasuk jiwa kasatriyan wis kebacut sumpah mongko wis nenggoni jiwa kasatriyan aja pisan-pisan badal kelawan sumpah ingkang wis diucapake kang tundone ora bakal becik kedadeane ya pancen aku ya isih kelingan nah ngopo kowe bakal ikhlas yen to negara iki bakal dilungguhi Gatotkaca aku tak takon karo kowe apa kowe ikhlas kakang opo wiwit biyen aku urip ora tau kabondo marang bondo donya lan derajat pangkat mergo tumraping Brojo Musti bondo donya derajat pangkat kuwi ming sampiran sing bakal tak gawa sowan ngersaning Gusti ming kelakuan sing apik budi pekerti sing becik nadyan derajat pangkat bondo donya sundul langit nek atine ledhek gedhoane ora iso tinulat danang sak pepadaning urip ora bakal ana apa-apane kang mulo eling ayo eling elinga kakang aja nganti kaya ngono kowe tumindake mengko mundhak ora prayoga kedadeane tak suwun eling siramen banyu bening kahananmu mumpung isih padhang rembulan isih jembar kalangane ayo tak gandeng tanganku loro sowan ing pringgondani mengestoni anakmu Gatotkaca dadi ratu ning pringgondani kakang kaya guru mejang kaya pendhita pintra njara langit ora menang kawruhmu karo Brojo Denta ora sandadak ngandani karo Brojo Denta sing baku kowe gelem apa ora taunana windanana aku ora bakal manunggal karo kakang Brojo Denta yen kakang isih kaya ngono iblis lanat pancen wis kesasapan jiwane iblis kanthi kowe ora ngiman karo Brojo Musti kowe nibake tangan sak suwene urip srawung karo kowe
Selagi iki kowe mentolo karo adhimu lanang. Bang, cacing kae kepitak menungso ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Kowe ngejak pirang tahun tak ladeni Kakang Brodo Dento. Bagus, ojo meringkus kaya wong wedok. Nek pancen niat belani karo Gatut Kaca, kudu wani toto pati, toto patiku. Wah, wani karo dulurmu tuwa sing taweteni apamu. Wah, kelakon tinjung akhirat kowe sing meruput sowan Gusti. Ya kowe jo gelut sing jo adu-adu karo kowe jo keblang-keblang jo sesekan. Wis aku wah. Aja nok pambeng tak tandangane. Aku ngerti nek kowe ora bakal kalah. Ora kaya ngene iki ayo bali matur Kakang Mbok Ayu Arifi wae kan. Ayo sifat kuping bali nang pringgo ndani. Oh, ngibarate kaya wong nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus bacut ya klebus. Ayo, sapa sing ora nrima ajangi jembar. Not the
Sorotan padang Arimbi kuwonten paring adawu Kanjeng Hyang embane kaya wong ngenteni sleming palpo gabus kumambanging Sila Kresna nganti temeka wayaning mangsa kala iki lah kok ora ana tandha-tandha adimu si Brajamusti tumuli sowan ana ing mrejing pringgondani. Inggih kasinggihan mekaten. Milenggeng saking menika Kanjeng Hyang jumbuh kalian menapa ingkang sampun kawerca wonten aturipun kadang kula pun Brajadenta lan Brajamusti gandeng sak mangke sampun kathah sanggyaning para raja nerpati ing sampeyan rawuhi madyaning pawiwahan wisudan menika sampun adamel kuciwaning penggali para raja nerpati mugi paduka Kanjeng Hyang keparenga amisuda dhateng anak kula kosek aja kesusu mengko mundhak ora prayoga kedadeyane. Kowe becik aku tak taren kelawan putu-putuku Nalindra Ngamarta Nalindra Ndrawati. Kula semanggaken paduka Kanjeng Hyang. Putu Prabu Punto. Kula wonten timbalan ing dawuh Kanjeng Hyang. Putu Prabu Ndrawati. Iki kula wonten dawuh Hyang. Piye mungga penemuning putu Prabu sakarune ngelingi lelakon ingkang dumadun ing mrejing pringgondani. Kula nuwun sewu Kanjeng Hyang. Wiwit sakawit kula mboten badhe tumut-tumut wisudan anak kula pun Gatotkaca liripun mekaten upamiya kula kadangu kedah kados pundi lumareking pawiwahan menika kula mboten saged matur jerniyatipun ingkang wayahipun Puntadewa sowan wonten garing pringgondani tanwandi namung netepi dhateng serat sedahan mboten wonten niat sanesipun langkung-langkung badhe tumut-tumut anggen kula maranata angracik tata upacara ning wisuda menika wonten asta paduka Kanjeng Hyang Matswapati ngono putu inggih
Kresna piye? Ih, nyun pangapunten Kanjeng Hyang. Sedaya menika gumantung paduka Kanjeng Hyang. Menawi paduka Kanjeng Hyang anatepaken wisudan menika tumunten kawiwitan, inggih menika langkung prayogi. Nanging menawi kedah ngentosi dhateng kadang-kadangipun arimbi, menika ugi langkung prayogi. Mugi kula aturaken nglimbang. Pundi ingkang langsung kae sae nggih menika kedah katindakaken Kanjeng Hyang. Bumi kondang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Arimbi kula wonten paring adawu yen to pancen kaya mengkono mundak dadi pangarep-areping para raja Jenerpati kang padha rawuh tumuli putuku Gatotkaca Dandanana Dandanana ingsun ing bakal misuda lawan wayah ingsun Pringgodani nuninggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang. Oh. Yang katut kaca ginun mapakarko suto teka biro kresno parto maneger sakti niro katut kaca bonton timbalan Kanjeng Hyang us kamap sat katon samapto yang gati sawi geng diri goniro bang bakal sun wisudo lenggah dambar keprabun ing Pringgodani li kasinggian mengatan to ingsun biya warake mring sagung kang para lenggah. Nuwun. Kula minangka dados nalindring Wirata Sri Baginda Maharaja Prabu Matsowati. Mugi pareng kula munjat rasanipun para nalindra Nerpati para satriya ing sampeyan jenengi lenggah madyaning pawiwahan mugi andadosna paseksen bilih eri kelenggan masak mangke kula misuda dhateng putu kula pun Gatotkaca. Lenggah dampar ke Prabuning Pringgodani gumanti ke Prabunipun Sawargo Prabu Arimbo kanthi jejuluk Prabu Anom Gatotkaca ger samya surak nekseni Sang Gatotkaca. Matur nuwun Kanjeng Hyang. Dene paduka Kanjeng Hyang sampun kepareng wisuda dhateng wayah. Yo. Kabeh wis padha surak mawurahan manengker gumuruh dadi paseksen lenggah putu ing Pringgodani. Matur sembah nuwun. Wo kula nyuwun pangestu. Yo kula Gatotkaca. Pun wo pangestani muga-muga tansah lestari nggonira minangka mangku sagung para kawula dasi negara ing Pringgodani. Sarta tetepa dadi satyaning praja ing Amarta kulum nggih ngestaken dawuh. Wandrawati kula nyuwun pangestu. Gatotkaca wonten timbalan. Kudu nglenggana marang tembung sama beda dana denda lirik. Aja mbau marang kapine. Nadyan to kula kuwi daging nadyan nento luput tumraping negara pinatrapana denda sak bobot. Nanging wong liyan gebrayan. Nanging yen to labuh tumraping negara paring ana bebungah ingkang sakmurwat nggih menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi kejimat ibu kula nyuwun pangestu
kula panakku cah bagus. Muga-muga tansah ruwa biranggon mung asta bawat pemerintah negara ing pringgondane. Rama Kyai kula nyuwun pangestu. Wah, Gatot. Aja gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Nadyan wis dadi ratu tetep kudu eling marang kewajibaning kasatriyan negara Ngamarta. Ya. Kumikun sing langit kelap-kelap aton lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur paman brojo mursi inggir kulon derek mangayu bagyo sekat kijumurung dine patuka anak mas pringgondani samun kepar lenggah dampar kabukti meriem kolon toko mangambal-ambaling antariksa bilih negari pringgondani sampun wonten jumenengan lenggahipun anak Prabu Gatotkaca. Yo paman Brajo Musti, mung gawe kageting atiku dene rawuh mono ing negara pringgondani ora bareng lawan paman Brajo Denta. Mugi andadosna ing kawuningan. Nggir nuwun sewu, kepareng kula munjo atur dhateng ngersanipun ingkang ibu Kakang Mbok Ayu. Sewu-sewu kerabatanipun ingkang Rayi Tadah Wadono. Kula sampun sowan ngersanipun Kakang Brajo Denta. Piwadene jebul mleset saking wing pengangen-angen Kakang Brajo Denta mirang kampo jingga mbundan datan poratu. Mboten angake lenggahipun ingkang putra pun Gatotkaca malah sak mangke nglepataken dhateng jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi. Sinenggo jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbu menika sedherek ingkang mulang sarak muktekaken dhateng kula warga nanging mentala dhateng turasipun Prabu Trembaka Kakang Mbok. Paman Brajo Musti, wonten dawuh Kanjeng Ibu Awat-Awatono. Wah, kun sing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur Brajo Denta wong kang kaya kowe jebul kowe nerak pacak marang sumpahmu dhewe kowe ngame-ame marang negara ing pringgondani blereng marang bondo donya derajat lan pangkat Brajo Denta aja bayi wingi sore sing mbok arep-arep. Ayo iki sing gerang batobat Brajo Denta nggugu karepe dhewe.
kanan biyo-biyo. Ora nyono babar pisan jebul kowe nerak pacak nerajang berbatang. Dudu Gatot Kaca mungsu mu ning gerangane iki mbokne tandang ana Brajadita. Mbok Ayu Arimbi, aku ngatur lagi sembahku katuro. Sembah mau mbok gua abang abang lambe. Kau menungso rata tanan kau. Bereng marang kadonyan, bereng marang derajat lan pangkat. Nari kau semua kau yang ngucap pakai sumpah biyo biyo jempol sumpahmu buat dilat dewe. Kau yang ngame ngame kamu tenggoro peringgondani. Yang panjang kau yang dati ratu omong karo wong gerang. Orang ngerasa ni sekomburi kau diapor mongko. Apa Petruk? Pun Dewi sudah datus nalindro menio Sinuwun Darawati kalau mau kalau mirang rekan sakingnya tebian pendidikan pun ngendikaken somo beda dono dendo tegesi apa yang panjen gue ngerti somo niku sama somo beda niku berlainan dono niku sampean menehi kula ora ketang sithik goblok. Mayang karo dipijetin kuwi napa. Nek ora tresno ora bakal nggih. Keng ibu di Pulasara keng paman Petro, ibuku nggih. Paman, paman Brajadenta. Kang gro sesumbar lindo bumi kunjeng kumalutuk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang arsa nglebur wiati Gatut Kaca inggih paman kula ingkang putra pun Gatut Kaca sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Kowe nglumpruk ning ngarepe pamanmu glagah tinulu. Mboten kinten babar pisan menawi paman adreng anggenipun kepingin dados nalindra wonten negari Pringgondani. Paman mboten wonten ceceking raos kula kepingin angukup negari Pringgondani. Mila negari kula aturaken dhateng paman Brajadenta sumangga menawi badhe lenggah dampar. Kula ikhlas lahir batin kula mboten gadahi milik dhateng negari Pringgondani nanging sampun ngantos barang amuk kados mekaten menika paman kula aturi emut Purwodasina wah lajara ora nyono babar pisan jebul negara tinggalane wong tuaku duwe nalendra sing meringkus ora duwe jiwa kasatriyan
sing mestine kowe tak arep-arep dadi pengayomaning negara ing Pringgondani. Yen neng parang muka kowe aja mringkus kaya wong wadon pepinjungan. Oh, lah banjur kekuatanmu nendi le? Kok kowe saguh dadi ratu? Sing atase neng parang muka kaya ngene kowe masrahke marang pati uripmu. Endi kekendelaning ratu Pringgondani? Endi jiwa kasatriyaning ratu Pringgondani? Yen watakmu sing kaya ngono kuwi, apa kira-kira kowe saguh dadi pengayomaning kawula sak Pringgondani Gatotkaca? Mamban. Caraku ingkang kaya mengkono merga aku ngajeni marang paman Broco Dento. Dewa dene paman Broco Dento wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Niatmu bi Gatotkaca saguh nglanggati bagus kuwi sing tak karepake Gatotkaca. Ah, wah. Ah. Kanjeng langit kelap-lap katon lir kincang ing risang mawe gandrung nuwun sewu nggir sampun ngrinten kula ngridu anggen jengandika mangsah yuda namung keparenga munjatur ngersa paduka anggir Gatotkaca
senajan panjenengan ngetok dateng kasudiran tuwin kasantikan boten badhe menang kalian kang paman Brajo Denta. Lirik kepiye paman Brajo Musti? Menawi kula cariyosaken saratri mangke boten wonten pedhotipun. Namung ingkang wigatos mugi keparenga kula sabiyantu dateng jengandika carane piye? Kula manjing epek-epek jengandika ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kalodhangan kula aturaken ngeprukaken dhateng mestakanipun Kakang Brajo Denta. Namung kula suwun menawi wonten lampahan ingkang aneh-anehi panjenengan angger Gatotkaca sampun getun geduwe nggih. Aja sangga runggi walang ati Gatotkaca. Anggepen aku kraman pringgo ndani aku sirnakno. Ora bakal gawe macak. Mesti bakal tak sirnakke. Wah, dadah. Gage patenono pamanmu glagah dinulu. Kocap kacarita. Nalika semanten den keprok mawi asta ing kapanjingan Dyan Brajo Musti. Sirna margolayu Sang Brajo Denta sareng sampya kelawan Sang Brajo Musti. Ayo. Wah! Wah! Oh, amat Brajo Musti. Soram-soram Iwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem arah nyomaratani paman mboten nginten babar pisan bilih jengandika paman nikaken sugeng jengandika paman Brajo Musti. Kinaryo katentremanipun negari Pringgondani paman. Kula mboten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kunarepanipun pepundhen paman Brajo Musti. Oh. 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 Gatotkaca. Aja sedih ya, Nger. Sedatine wis titi mangsa kala aku bali marang turuning Prabu Pandhu sabab aku dadian saka aji-ajining Prabu Pandhu. Ingkang pinaringake dening Prabu Trembuka wekasan wenteh wujud buta kembar. Aku lan Kakang Brajo Denta baliku ya nang turuning Prabu Pandhu. Gatotkaca. Aja rumangsa kowe nganggep yen pun paman kuwi sengit lan gedhing kelawan kowe. Sejatine niatku mung kepengin nyoba kekuataning ratu ing Pringgondani. Syukur nggih syukur. Kawula Pringgondani entuk ratu ingkang kukuh bakul lair lan batine pun paman pitip negara ing Pringgondani ya nggih. Thank you.
Raja Wikalpoe wonten dawuh. Sak sedane paman Brajadenta lan Brajamusti tak jaluk aja nganti kedadian ing kaping pindho. Nggih, ngestaken dawuh. Lan aku jaluk maman paman Braja Wikalpa. Kersa minangka dadi merangka ing pringgondani. Dadi werangkaning Gatotkaca. Inggih, Nger. Nganggo asma ya kuwi Rekena Patih Prabu Kesa. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih. Dasar adilan bebener prasojo lirih sami tias-tias sing mematuh sak paripola yang mung mapan sak madya witing klopa mung sak glugune datan kinaryo karyo ora nate anggunggung diri tangsa mulat glagating sumasana kang linaras kelawan kiblating cipta seng seming rasa gregeting karso lan babaring karyo berisa jusanon kilonan oyonto kono jelengga madaning pendaping padukuhan Sinebo sanggaring para kawula sabaduka anambir blabar yaya samudra datan wetepi. Dadukura kapaning kali kula Semar. Dewi mulat rawipun sangya para putra Pandhawa. Ingkang sampun kepareng lenggah madaning pendamping padukuhan. Menika to warnani atma janing satring Jodipati, satring Randha Gumbala, Bambang Antasena. Semamune ingkang raka satring pringgondani Raden Gatotkaca dadan kantun ingkang raka satring jangkar putri Raden Hanantorja ya Rasang Naga Bagindo ing wingking ngandhir mlabar sangganing para kawula sapadukuhan jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul dadan wasala labet kadha marasebo sanjawining padukuhan jinajaran umbul-umbul iki terhangen danu gendera rontek kacina blesang kilurah Semar nedheng awontenaken pepanggihan mring sanggihaning para kawula sak padukuhan datan kantun pasebaning putra tetiga kilurah Nolo Garing Petruk sumamono kilurah Bagong parandring mangke katingal tidhem jinemat daning padukuhan ing karang kadempel nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan mampah kapal sombong suarane ngabdi pradonga
Iwa panglinga Waranggono munyang rangin Akarya Asri seneng madaning paduka ning Karang Kadempel. Nalika semanten Dupi Mulat rawipun sangganing para bendoro dados gurawalan ing Galih Kelurahan Semar Badranaya. Bilang cipta sigro ngeruk meng doyo harus medar pangandikan dadu kemangulu jeneng pangandiko itu rasa marbodrono yang dari kababaring lisan Tondro kakateng aran Trisundri winayang jati kapat mongko kalimo candolo Kilar kilaran neng tengah latar
betenon ning mase bakan pusana maneka warna Puspiteng Udana Miyang Pancra Sarwarama Noro Noro Wata Ong Ono Obro prabanyo kangso merat kenyaring teco sisiring dadet wimbo kekondam re me Katiuping maruto maruto mando mangambar kongas oong legegeku gek sak dulita mel mel ora kanthi kanyono-nyono
Lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu. Ing atasipun namung sak pedhukuan kemawon. Derajat kula menika namung batur. Kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula. Lah kok kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Ndara-ndara kula. Ndara Antasena. Ndara Gatotkaca, ndara Antarja. Nuwun sewu, Den. Sami wilujeng rawuhipun. Gus Ndara Antasena. Pangestune kakene Semar slamet tekaku. Ora nemu lanan swiji apa, aku ngaturke bektiku katur ya kek. Ampun kok wawayadat. Kula niki mung batur, kula niku batur ingkang rama. Kula niku panakawaning Pandhawa kok sampeyan ngaturke bekti kalih kula. Nek nganti dipun mirengaken para kawula sak padukuan Karang Kadempel mangke ndak dikira Semar menika wong kemewat. Semar niku ndak dikira wong sing sombong umuk kalih kawula kula. Kek Ndara Antasena pripun? Najan kakne Semar ora nampa sembahku, ning aku tetep ngaturake sembah marang kakekne Semar. Mergo saka penyawange Antasena lenggahing kakekne Semar ana ing padukuhan Karang Kadempel iki ora mantra-mantra wujuding panakawan. Nanging dak sawang kaya pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya ing nyalira marang kakekne Semar Badranaya. Mula aku ani ngaturke sembah lan aku percaya kakekne Semar nampa sembahku ora bakal ana walang sangere. Ampun. Ampun kebangetan sampeyan ning ngendika kaya ngoten mengki nek dirungokke anak-anak kula ndak dosa ya gembelo sirahe. Kula tampi dawah sami-sami den dipun sekecaken anggenipun lenggah. Kaya wis ora kurang prayoga mraptaku kek ana ing padukuhan Karang Kadempel. Ndara Gatotkaca wilujeng. Pangestune Siwa Semar slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katuru Siwana Yantaka. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo, Siwa Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara Antarja wilujeng. Pangestune Siwana Yantaka slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku katur marang resaning Siwana Yantaka. Kula tampi dawah sami-sami. Dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Yo. Siwana Yantaka kaya wis ora kurang prayoga kraptaku ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Gandheng nggih swasana wonten ing dusun sarwa-sarwi sami kirang ing samukawisipun kula nyuwun pangapunten ingkang mestenipun ndara-ndara kula menika mboten pantes lenggah wonten ing padukuhan kula. Ning gandheng niki kula mboten ngarepake rawuh sampeyan ming sampeyan sing padha rawuh enten padukuhan mula nggih sak wontenipun nggih Den kaya wis kepenak nggonku prapta ning padukuhan Karang Kadempel kene kae wis ora kurang apa wae malah rasaku saya luwih kepenak sarta jenak nggonku mapan ana ing Pandhawa padukuhan Karang Kadempel papan lenggahing iki Eli Semar Badranaya. Nggih matur nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo bendaramu ingkang katemben rawuh iki tole aja nganti ngilangke tata krama. Ngestaken dawuh Pak Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa reng pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pang bekti kula kunjuk. Yo Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Niki sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ndara Antarja kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Ya Nala Gareng kula pundi nggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapinipun Bapak Semar Badranaya. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning pendhapaning bapakmu iki reng. Bekti kula kunjuk Don Ndara Antasena Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Ndara Antarja bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Niki dipun sekecaken lenggahipun nggih Den. Ya terus wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene.
Darantasena kula panang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Gong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula cancang bocah wene kesuwen, Gong. Hah? Kesuwen wis langsung terus wae ngono. Omonganmu iki kula cancang bocah wene dumawa ing wijang rumeketing Werdaya Sewu aku dawa banget. Kula tampi dawa sami-sami nggih, Den. Ya. Ndara Garut Kaca. Ya, Pak Gong, kula tampi kosike. Jaka susu ngenteni kono. Engko kesuwen ora. Ya Bagong pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat parepe. Ndara Antarja bekti kula kan kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripun dipun sekencangan lenggah menen. Ora cetra njuran. Ya Gong wis ora kurang kepenak prablaku. Matur sembah sinuwun. Enuwun sewu. Enten napa niki kok kaya janur gunung kadingaren sami rawuh enten Karang Kadempel. Napa pancen diutus bendoro kula Pandhawa, napa pancen saka kersane ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Pamirawuh sampeyan menika badhe paring pidana dhateng Semar, keluputan napa sing pun kula lakoni? Ning nek ajeng paring ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindake, kula tak nyadong dawuh. Nyadong dawuh pengendalipun Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iki ngene kae. Praptaku ning Karang Kadempel iki ora diutus dening Kepunden Pandhawa nanging pancen saka karepku lan karepe Kakang Garkaca apa dening Kakang Antarja. Wigatosipun kabar sing tak tampa kakek bakal duwe gawe. Sing kandha sinten? Kula ora ndek gawe napa-napa, Dek. Nek pancen kakek Semar kuwi duwe gawe, anak-anak Pandhawa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese ora bakal meneng wae. Ning mesti kudu cawe-cawe. Mergo aku ngrumangsani lelabuhane kakek Semar kelawan Pundhenku Pandhawa kuwi wis gedhe, mudune marang para putra Pandhawa. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe, kok anak-anak Pandhawa iki padha meneng wae terus menyang ngendi rasa matur nuwuning para putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Terus menyang ngendi rasa tepa seliraning putra-putra Pandhawa marang kakekne Semar. Kakang Garkaca kuwi taotate nampa pangudhangmu. Taotate mbok mong. Aku ya taotate mbok mong. Kakang Antarja ya taotate dimong dening kakeke Semar lan sak anak-anakmu kabeh, Gareng, Petruk lan Bagong. Nek nganti kakekne Semar duwe gawe kok aku karo Kakang Garkaca Kakang Antarja ora cawe-cawe, duh nyono cerak nyono padha mestani yen anak-anak Pandhawa kuwi suwijining nom-noman sing ora ngerti males kabecikan kelawan wong tuwa, luwe-luwe marang kakekne Semar Badranaya. Hanjrah ingkang beswitorum kasilring samirana mrih om sekar kadung po gandanya om maweh raras renaning driya om blegegeku gegsak dolita. Ati kula kok malah keloro-loro lho, Den. Mboten nyana babar pisan. Kula upamake donya niki wis kebak wong jahat.
Donya niki wis kewawoken karo wong sing tumindak dosa. Donya niki wis kebegan wong angkara murka ning jebul. Gusti niku masih ngutus dhateng titahipun supaya ambek budi, ambek sing becik kaya putra-putra Pandhawa sampeyan-sampeyan niku. Nek nom-noman ngamarta niku kabeh pambegane kaya sampeyan, daibo jagat niki le tentrem, daibo jagat niki le ayem. Ngerti karo wong tuwa, ngerti karo Semar. Monggo Semar niku mung nindakake darmaning wajib. Nggih menika momong dhateng para Pandhawa, momong dhateng turasing para Pandhawa. Kula ora melik diwales kabecikan kula mboten. Kula ora kepengin dititeni kebecikan kula ora. Merga tumrap kula nadyan kula males utawa tumindak sing apik, nek ming dititeni karo sak pepadaning titah mawon mboten enten apa-apane. Ning kula tumindak apik niku supaya dititeni karo sing gawe urip, supaya sesuk ngenteng-ngentengi kalih laku kula benjang. Ning nyatane jebule senten titah sing niteni karo kabecikane Semar. Kula gelara-lara. Rasane ajeng nangis. Ning nek kula niki nangis apa ya wangun wong kula niku wis tuwek. Lah kok dadi sampeyan sing kula omong ora mesti saben dina pisan kula ulatake urip sampeyan kok niteni karo labuhane Semar. Sing bendina kula ulatke, sing bendina kula omong wedhus-wedhus niki blas ora ana sing ngabekti karo wong tuane. Kula matur nuwun nggih, Den. Ora ana tandha matur nuwun ing para putra Pandhawa marang kakekne Semar kejaba mung males kabejane kakekne Semar. Mula kek daturi paring dawuh, kakek kuwi janjane arep duwe gawe apa? Kula niki nembe rasanan kemawon sampeyan pun preso. Nyata nek sampeyan iku nom-noman sing lantip panggraitane, mboten kok mengasah landheping lair tok, ning landheping batin nggih mangasah. Wekasan pono dateng samukawis sing badhe lumampah. Nggih kaya ngeten iki lho, nom-noman sing kula karepe kaya ngeten iki. Ora mengujo karo hardaning lair. Wekasan batine ketul, mula ora awas dateng swasana menapa kemawon menika mboten awas. Ning dikulinake nglincipi dhateng lair lan uga damelan deping batin menika tumrap kula wigati. Yo. Kula niku janjane ming lagi rasanan kepengin bangun kayangan. Kepengin bangun kayangan kersane kakene Semar piye? Kersane Siwanaya Antaka piye? Yo, kersane Siwanaya Antaka piye? Mangger yen, mangger yen. Kayangan niku papan nggon sing apik, papan nggon sing kepenak. Teng kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana wong regejegan, ora ana wong padha plirik-plirikan padha sikut-sikutan. Teng kayangan mriku niku wontene mung kepenak, ayem, tentrem, rukun. Samukawisipun nikmat lan mupangat ingkang dipun raosaken. Mula kula kepengin bangun kayangan wonten garing amarta menika. Gesangipun para kawula menika ya ayem tentrem rukun, mboten wonten raos suk-sukan antawisipun setunggal lan setunggalipun. Kabeh padha tunggal cipta rasa karsa lan karyane, tetunggalan hangangkat karyaning praja. Dadi kawula sing apik, dadi kawula sing becik anut denang dhateng pranataning hukum negara Ngamarta. Nek kaya ngoten niku iso kelakon, Ngamarta niku dadi negara sing ayem, ora ana rasa memungsuhan. Nadyan beda-beda panembah, beda-beda werna kulit, beda-beda tata basa, ning tetep ruket manunggal satunggal dados setunggal nyawiji inggih menika dados kawula negari Ngamarta. Ngono kae. Nggih. Mula kula ajeng bangun papan pasinaon, papan panembah. Papan-papan sing apik, papan-papan sing becik. Nek iso kula ajeng ngilangke papan-papan sing kebak maksiat. Niku ajeng kula singkirke. Supaya titah utawa menungso sak negara Ngamarta menika samya manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Papan-papan ngibadah ajeng kula okehi enten negara Ngamarta.
supaya padha eling karo gustine, supaya padha eling marang panembahe. Mula dina iki pancen ajeng kula niatki kula kepiyake ajeng bangun kayangan. Yen pancen kersaning kakek kaya mengguno, aku manut. Aku mbok dawuh apa-apa aku nderek. Yen pancen kersaning Siwaraya Taka kaya ngono, aku bakal bantu lahir batin. Aku uga bakal bantu lahir batin. Siwaraya Taka ndak aturi paring dawuh, butuhke probio piyo pira. Mengko saka jangkar bumi kang bakal nyukupi. Mengko saka pringgondari kang bakal nyukupi probiane. Mengko saka ngrandu gumbule kang bakal nyukupi prabiane. Kakek Semar ora usah kuwatir. Matur nuwun, matur nuwun. Gila. Wong ki nek lelabuhane akeh. Akeh wong bantu, akeh wong seneng. Lho, Tru. Conto bapak kuwi. Wong ki nek lelabuhane kaya bapak kuwi. Oh, akeh wong tresna, akeh wong seneng. Gila gong contohnya gah gue yuk mesti bedani diri ini lho ini lho maaf ya bapak ini anak-anak gue supaya anaknya duwe cita-cita. Oh iya. Nah aku mau nak cita-cita aku podo karo bapak mau aku duwe cita-cita diri bapak bangun kayangan aku sok suatu saat nek wis tua. Nais kaya bapak, bapak mati, hus. Gareng mati, kowe mati aku mbangun dhewe. Nang ora arep tiru-tiru bapak, wong ki duwe cita-cita dhewe-dhewe kok. Eh aja tok rungokke Bagong, wis ben. Pancen bocah iki nek karo aku ora cocok. Aku ki upama ora gebacut mau dadi anake Semar to. Lah ngopo? Wis rekoso. Jare nek do ngandhake Semar ki sanggiwange semaya, dewange Jawantah. Ambo anake iki dikai sugih kabeh. Ket biyen kok mengkere. Males aku. Bapak arep bangun kayangan dibantu karo putra-putra Pandhawa. Ah genang gleleng bapak. Bangun kayangan maune ra ndek apa-apa saiki putra-putra Pandhawa do mbantu ya. Jelas wah bakale kelakon penjangkane. Nang kula mboten butuhake bab probeya lair mboten. Bondo donya mboten. Mergo niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampean ajeng bantu kali kula, mang bantu kekuatan kemawon. Mang bantu kekuatan. Sampean wong enom-enom. Dadi upama ana sing ganggu nyarusiku nggen kula mbangun kayangan, sampean kudu iso mbrasta sapa sing ajeng nyarusiku anggen kula mbangun kayangan menika. Ya wis ngono aku manut karo kakene Semar. Yo aku manut karo Siwaraya Taka. Aku yo manut karo Siwa Semar. Aku bakal bantu lahir lan batin. Mongko gen sing jeneng wong niku nek duwe gegayuhan niku mesti cobane bakale cemepak. Tegese pacobane bakale teko, ngoten. Mula lelakon niki ajeng kula lakoni dhewe. Nek sampeyan pancen ajeng mbantu karo Semar kula ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek mengko ana coba sing butuhake tenaga, sing butuhake kekuatan kula pasrahke karo sampeyan. Ini nek cobane niku perkara batin, Semar sing bakal ngrampungi ampun kuatos ndara. Sigra-sigra yen premana kanca. Sigra ngrake nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdakura reka kiri-kiri. Runanggana magawya gelari rawang-wang. Kong didemat daning paduan karang kadempel nalika semanten iki ora Semar Badranaya wis ndawahake bilih arsa mbangun kayangan dinampi dening sanggane para putra Pandhawa dadak sakoleng mangke kasaru geger madyaning paduan ing karang kadempel. Samyalok yen to ana Nalindra ingkang rawuh wonten madukan paduka Karang Kadempel datan tanolian kejawi amung nata ing Darawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna anganti ingkang rayi panangan Pandhawa Raden Janaka ing wantun minggah pendhapi akarya cingak Semar Badranaya
maulon bayang poro kawli konco piyak piyak nutun Durwati kemarang rawuh konco piyak bani dalan bani dalan bani dalan denceng dencengan kaget kula den lah para kawula sami alok menawi wonten alendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel lah kok jebul sinuwun Darawati kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Iya, iya. Kakang Semar ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya, iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Iya.
Kakang Semar pun sudah tumpuk gawe gede ning atiku ora liwat pangestu Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripeng dayana ning kasantosan. Ah, lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa, lah kok papan kula kerawan para her-her, para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Dara Kresna bekti kula kunjuk. Nolo gareng tak tompo pengestuku tanpa nono nolo gareng nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe Dara Janaka bekti kula nggih Den. Iya ya nolo gareng tak tompo pengestuku tanpa nono nun inggih Dara Setyaki bekti kula kunjuk. Yo nolo gareng tak tompo pengestuku tanpa nono nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Dara Wakti bekti kula nggih Den. Ponokawan Petruk tak tompo pengestuku tanpa nono nun inggih Ndoro Janaka bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tanpa nono. Nun iki. Ndoro Setyaki bekti kula. Ya Petruk ndak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sinuwun Ndoro Wakti bekti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono. Tiba sepadha-padha. Kok ora basa iki to? Anu apa? Kula pun dinggo jimat paripe lali aku. Dara Janaka bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dinggo jimat. Dara Setyaki bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Dara Janaka karo Dara Setyaki. Nek Dara Janaka iki loro, iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tanpa nono. Nek Dara Setyaki iki gedhe ning cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka dungkap angka loro. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban ya kuwi bakal mbangun kayangan nalika semana ndak anggap yen to apa yang dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah nanging bareng ndak gelar ndak gulung ndak titi priksa ingkang kanthi permati jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangker yen kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yonadian Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titis sing Sanghyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasan ing para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karang Kadempel. Mula ora jeneng mokal ento dadi runti ing penggaling Sanghyang Pikulan Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negaring Dorowati dawuh kelawan nata ing Dorowati supaya ngelekake sarta ngemotake marang Kakang Semar Badranaya aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulan Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Murite rung teko kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru iki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Darawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulan Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan riki kula kandhanane kula jerenge goboke Manikmaya.
supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar mergo kula sing duwe penjangka mbangun kayangan. Hadan. Terus utusan kali sing luwih Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Wang Pikulon Bathara Guru. Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone mbangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke mbangun kayangan. Mergo guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula mbangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen mbangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrut Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan mriku mboten wonten rasa memungsuan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Iwang Pikulun Bathara Guru kalih Manik Maya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dumeh Bathara Guru niku sesembahaning para titah, sampeyan kon ngalor. Ngalor kon ngidul-ngidul, dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu mestine nek dikongkon ngalor dijlentreke riyen karepe pripun terus kudune kepripun niku sampeyan mitrang karo Bathara Guru ora mung manut grubyuk ngalor-ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti dheweke ora wani tekan kene mergo sor perbawa karo Semar. Waduh. Glelenge sor perbawa sor kretek. Gong iku nek nyaut kok mesti elek to. Mergo wedi kali kula tumuli utusan karo sampeyan. Pamrihe napa? Sampeyan iku bendara kula, sampeyan iku pepunden kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembahaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Bathara wayah kulo jaket. Dadi ngono to karepane nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Nata Ndarawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektining Semar Badranaya kalawan Nata Ndarawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Nata Ndarawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakai jagat. Yen ngono tak temtokake yen to Semar Badrana wis ora manut karo Ratu Ndarawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku sing bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan? Najan kudu kepiye carane ra ora antas malam-malam bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Apa iki, Gong? Arep jengklet kesangkut. Ha kok ndadak kesangkut. Kurang trampil aprei 5 dina. Ayo. Keprigel aku sudo iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju?
arep mangsuli sinuwun Darawati. Eh, Bagong, iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku wae, Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora main pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Heh ta, Pak. Panen dele. Bali panen dele tukoke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budiro Semar? Ha ta, Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Yo. Aku meng arep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho. Agar kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe ning karo bapakmu. Sinuwun. Amun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak limbangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok di bebeda. Wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pirsa nyuwun pangapunten. Apa ya? Gua ora taya, omonge ora jelas kok. Kok kula nyuwun pirsa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya mar ya. Tenang mah, lak bantu mah. Pokoknya aku ini naruh bapak sayang, bapak aku tersenuh naruh bapak. Nganti aku dadi letkol kayak gini, ini orang suka bapak, orang bakal bisa kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh, aku ngetok ke banci jenengnya Sukini ya, terus rapopo. Rumangsane padak kayak orang. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Darawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho, kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku nenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku ngomong para Pandhawa. Nek Semar duwe gegayuhan, kudune nata Darawati niku nyengkuyung, ora kok malah bebeda. Tor niki lak digo kabecikane negara Ngamarta. Ora digo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayane pribadine bapak. Ning bapak golekke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata ya ora apal. Kabagyaning wong niki, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat kadang gak dembel lan negara Ngamarta. Lah kok sampean sing rumangsa dadi pujangane para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampean manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Nek aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei, jangan omong kok meneng wae ta iki. Nek bapakne akon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, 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 ngono. Ora kok mung sendika, Pak. Anak bangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngelek colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok? Semar arep bangun kayangan kok dumadikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun kayangan mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong-magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaane para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya meng manungsa ketemu peri. Kowe iso omong ra iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mulo arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ra masalah, ra masalah. Ratu Darawati, ora masalah. Lho.
Kowe malah ora basa karo aku. Ha tak basan ana wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basani wong elek. Lho yen ngono kowe maning karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Mun nek ana dewa medun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora. Ora e. Aku dadak nyebut ora. Ya wis kudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke wis marang karo aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena watari iso nglangkai kuandane gareng. Weh. Aku ngapa? Aku arep mati truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langgono kuandane Bagong legane atiku. Arepe dhewe panungsmaning jajalan. Kowe wani gendak sikara kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndarawati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki Sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndarawati. Sopo sing wani karo Bapak Prabu Ndarawati tandinge Setyaki. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sapa nggih, Mas? Ratu Gusti mau tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Ha jelas wedi aku. Lho kita iki jelas wae, jelas wani aku ora ana wedine Bagong ora ati karo sapa-sapa. Jeneng ora wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Metu jopo. Piye? Metu jopo. Ayo. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora cemongan cangkeme. Aku kan metu jopo. Agelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njopo metu njopo. Ayo legandang tenan metu njopo tutut raden lagi. Gong ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki kae wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula josok ngembe karo wong aja sok ngilani karo wong.